Pendulnya apa sih rambut? Mesin kan. Oh. Mas, yo. Kau usah kayak ya. Tahu. Kau usah ya. Kau usah. Iki jek anyar makane mambu. Apa? Ya, siap. Biksu tang. Biksu tang. Bujang kanina kalian. Mana tukang jagal barang. Oh. Ganti bandengan, ganti bandengan. Ya. Bandengan ini ganti bandengan. Ayo, berat. Hop. Surabaya. Mama, ganti. Sembe. Bandengan sing galak. Sing galak, bandengan sing galak.
Apa neh ki? Mayang Koro. Yo. Siap. Siap. Ya. Ngersane napa, Mbah? Banteng. Warogo kakakmu. Lagi keprok ndasku ngene ora ngemut. Luwe to, Nak? Anu luwe julek cingur. Balik ya, Nak. Balik ya, Nggen. Bakul aset. Pak Soleh. Pak Soleh. Pak Soleh.
dupa, oh dupa, dupa. Dupa. Saya digolekne. Ya Mbah. Kotek. Kotek. Wah. Iya jadi bulane. Jadi bulane. Jadi bulane. Kotek. Betul. Betul lagi. Jadi ketek arep. Dikaya, Mbak. Ya, ae. Eyang. Eyang mayang. Eyang rawuh. Eyang rawuh. Eyang rawuh. Sutresna Budacara dipun paringi dalanan, Dipun paringi dalan. mayang kara 1001 kreasi Mas. Wajib paringan. Mas. Diparingi kalatan bat segala tatan waroko watetan aturaken puji syukur ana ngarsane kocak kayak kon ngomong kayak kuwi sesantai jaya-jaya Ing tengah wengi iki
wadidau. Ora ana angin kang gumuruh kang sumirep nambahi suasana sidhem kayem. Mendung ing dhuwure awang-awang sansaya ngalung ilang. Sansaya padhang-padhang bumilang. Tak pangestani para putu-putuku, tak pangestani. Ing wengi iki bakal katerang, bakal kepadang. Ora bakal tumurun udan, ora bakal cumeblok banyu ing dhuwure awang-awang. Jaya. Rep sirep sidhep permana. Niat ingsun ngadeg ana ing tengah jagat. Dudu jagat sipate alam jagat turun ing urip. Ajiku si menyangunke. Apa kuasane sira ingsun kongkon. Lembokna labune badan para manungsa sida edan ora edan. Sida gendeng. Aja nganti mari-mari lek rumiyin ingsun teka sing ngambani. Le Bambang, Apa nih? Apa Mbah Soleh? le aja clometan aku eyange le. Oke, Yang. Ngapunten. Aku Eyang Mayangkara ing tengah wengi iki rawuh. Teka njaluk pengadilan dumateng marang kersanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Mayangkara ing tengah wengi iki pentas kowe iso teka. Lah ndek ngene-ngenane kowe absen terus ning dilebab. Jok wis suwi alasan sekolah. Kowe wis tak omongi to kerja lah. Kowe aja sembrono le karo aku. Ampun. Kedan. Kowe apa wis waleh njaluk dicabut saiki apa sok emben le Bambang? Ngenteni Pak Soleh aku. Ampun, Mbah. Piye sesuk nyang terus ya? Iya kabar-kabar. Iki tenanan le dijagakne, Iya. dijagakne temen-temen. Heeh. Aja absen le Bambang. Ya wis janjimu tak ugemi saiki aku bali pamit mulih. Mulia ora usah gandoli ya. Ya wis. Aku bali. Nggih, Yang. Bali. Aduh, Yang. Eyang Mayangkara nyuwun tambahe pangestu. Mayangkara musik. Wong enek wong dadi kok malah di idumu.
Manganku enak sumpah gule. Manganmu enak, lah ning cangkem ra enak. Lah iya. Ambune. Ambumu yo ora enak yo ora kabar-kabar to dhewe pangan apa to. Aku dhewe mangan pete tak enteni. Lah yo ngono lho. Biksu tong. Warok. Apik lho kesenian iki apik perlu diuri-uri dan dikembangkan. Ya apik. Apik lho, apik. Ya. Ora kabar-kabar to Pak Le. Nggih, kalau wau wis mari ya, Nak. Wis ya sadar ya. Wes. Nyanyi nak ya, Nak. Ah, Pak Soleh kene, Pak Soleh. Kene. Waro atarok. Wong lah. Wong kancane repot diomongi panggal. Iya. Kangen sih ya, kangen. Mas. Nyanyi. Iki mau enek sing pengen nyumbang dari. Sapa? Mama Wiwin. Oh ngono, oke. Panggilan dikae suara kapecat. Ding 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 ding. Ya. Ndi. Sik. Ding ding ding. Dimohon untuk saudari Wiwin Lagi. segera menaiki panggung. Jenengan cegat, Bu. Yo ora wani. Gak wani sing manine mek Pak Soleh kok. Ayo Mbak Wiwin. Mbak Wiwin. Mbak Wiwin. Lah kok malah blunus nyali? Anu golek sego kowe kae. Golek sego. Yes, nyanyi apa nak ki? Ayo. Bisa ana wektu apa? Ya. Itu tadi kesenian ning Mayangkara ngono no, komplit. Ana tari bujangganong. Heeh. Terus ana jaipong, bantengan, ketekan, danongan, terus anak kesenian Bapak Muhammad Soleh Shodiqin. Monggo pokoknya nanggap Mayangkara komplit. Kesenian apapun bisa masuk, ya toh? Wes pokoknya mau contohnya ya gimana ya? Iya. Gagah-gagah wong duwe gawe. Aku lek melak campur sari liya ngono kan. Ora mungkin ngene iki. Lah jenengan pengen ikan polah kae dadi kethak dadi banteng terus Bapak Muhammad Soleh Shodiqin munggah niku jenengan nanggap Mayangkara, ya toh? Ayo. Nah, sing paling larang ya Bapak Soleh Shodiqin. Larang iki deloan kaya. Larang ya. Biyen ke jenenge Sokilin, saiki Shodiqin. Sokilin. Iya. Bapak. Ya lagune apa nok? Dikancani sapa? Iki dilepas ya. Lagu. Dilepas ya. Oh iya iki kan dadi neh iki. Ya wis sini. Kamu itu sing garing dadi iki lho. Ya. Ini kita nanti off pukul 11:30. Iya, karena tadi mulainya jam 8:30. Saiki wis jam 12 lebih 1. Kok mesti ngapur apa tajane? Iki sih kurang setengah jam. Kurang 30 menit untuk menghibur tamu undangan dan juga warga masyarakat sing padha rawuh wengi iki. Oke. Iki sing mirsani ora nggur ning ngarep ning mburi disediani video tron. Oh iya. Ning ora ketok, Nak. Video trone wis cilik ngene sak HP ya. Ning ora dadi ngopo. Kuwi tresnane warga masyarakat karo sampeyan. Iya. Ya wis saiki nyaturke apa neh. Ya. Karo sapa kancane? Mbak Anip. Mbak Anip mau kececek ya Mbak Anip ya? Ya Allah, mesane. Aku lho sing ketapuk meneng ae. Sing sampean lanang kok. Ya Allah Mbak Anip. Aku ora tahu. Sampean gak apa-apa Mbak Anip. Gak apa-apa. Mas Bambang mau sampean ketapuk nih. Karena saya itu cungkring, jadinya sudah biasa. Sudah biasa pancal. Kamu tadi ke Pancal mencelat dah? Mencelat 50 meter. Oh 50 meter. Saking kuatnya sampean. Mas Bambang. Helm sing takut. Jajal angkatan iki. Hah? Angkatan iki. Iki to? Heeh, nanti tekan dhuwur. Kok ngono? Sing kaya niken mau. Nah. Nah. Gak gaduk ya. Ora gaduk kan, ora gaduk. Ngomongnya aku ora bakat main bantengan iki. Pirang kilo bobotnya? Iki gagake yo sekitar 40 kilo nok ngono. Kita coba tanyakan Mas Atur iki pirang kilo, Mas? Kon demek to? Kilo no lho. Temen, temen. Iki 40 kilo ini ora baru. Mas Ali kayak kuat-kuat to. Diangkat dia tangan siji. Oh, Ali karo bantengan ora ana bedane ya. Masa 10? Kuwi lho. Weh,
Kuat ya Mas? 10 10 dikali 4. petang puluh. Petang puluh berarti. Loh, anak banteng di bantengan. Sing gawa banteng babi. Jane Pak Kamret arep bantengane lho padha. Ning cuma bedane Pak Kamret medok sumbing Iya. iki ora. Kuwi ora sumbing tiba. Kuwi tiba. Pak Kampret kok isin ngono aja ya Pak. Kuwi diwe apa cari? Mama senengane mek konyong-konyong koder tok ae. Isone ya mek kuwi isone. Ya Mama no. bagian repeti masaku dandang mlipis wae kleru kok. Iya. Besok belajar ya Pak. Lagunya apa Mbak Anif? Lagu zaman sekarang. Ya, pokono. Eh, Zaman sekarang lagu Bukit Berbulu gue. Aku perih aku lek menyanyi kuwi mah aku. Liane kuwi. Liane kuwi. Nah. Oke. Nah. Oke. Sing apik. Anomali. Oh bola balik. Lungeng mekar lan sumi puspita ing taman sari manglung manungsa wangi dadi tombo ning sabeti lagu Kusuma Wijaya. Ya, terima kasih Mbak Ani. Sama-sama, terima kasih. Iki mau gono sing nyuwun lagu ya kuwi Mekarlah. Oh, Kuwi yen ora kleru saka cabang kene no. oke. Ku sing nyanyi kudu sampeyan. Ya, salam Mas duluran. Nah, iki sing mirsani akeh. Saman Ya. istirahat apa Masih banyak. Oh, ini kan itu tidak ada kata istirahat loh. Sip, pinter. Suka aku karo semangat ini. Iya. Apa Bude? Nyanyi neh. Iya. Lagunya apa? Napa? Apa ya? Sembarang. Sama dikancani sapa? Mbak Afi, Mbak Afi. Ayo bikin iki. Dina minggu sing tak tunggu. Koe ngancep. Apa nak? D, mah aku manggah kuwi ya. D, syukur. Aku. Tak backlist sementara nih. Ya, ya. M. Bentar. Ya. Ora ana sing jawa dilahirke ngelarga sing kaya ngene kudu iso ngadepke
kalian adalah anak-anak hebat ya nak ya. Kabeh uripe adile mung dilakoni ya Nduk ya. Ya kabeh ora anak sing kepengin kaya ngono, tapi tetap dijalani dengan rasa sabar dan ikhlas itu. Ya, aja nangis. Aku nangis. Wis Nduk semangat. Semangat. Gusti iki wis najerke kaya ngono kuwi adil mung kari nglakoni ya Pi. Dinikmati, dijalani, dibalik semua itu pasti ada hikmahnya ya Nduk. Wis Nduk, semangat Nduk. Ngatang aku. Oh Gusti. Wis. Tanggal mbok sumet ora kekrek kowe meneng. Hei, kowe ora ngerti kancane iki. Manane wis nak. Gak oleh sedih. Ya, gak oleh sedih. Jadilah seorang bomo yang mencintai dengan masa lalu. Wes. Ya. Ki mergo trenyo, Mas. Trenyo, mergo lagune le nyanyi menjiwa. Ya. Ya, wis adongan pesene. Ning gone bisa. Ya nak. Sing pinter, Amin. panjang umur, Amin. sehat selalu. Amin. Sing manut nambah mama, manut nambah Mbak Niken. Sing sayang mbak adine. Koyo nangis pisan iki. Aku ngomong loro ngelu tambah cinta. Iya ya. Kalian anak-anak hebat, Maafin Mbak Niken lek, Mbak Niken salah ya. Ora anak sing salah. Ora anak sing salah ya, Nduk, ora anak sing salah. Yes. Kabeh mung kari lek nglakoni kepiye. Urip adile mung dilakoni ya, Nak. Semangat. Di balik itu semua pasti ada hikmahnya. Ning nyatane saiki ini kan dadi wong sukses, dadi kebanggaan kedua orang tuamu ya, Mas. Tetap semangat, nglakoni urip iki. Ya. Kabeh nangis. Wes. Semangat. Nyanyi ya. Bisa nyanyi ya? Bisa. Nyanyi. Ku bukan Tak keprok tenan. Wes, Mas. Wes, kaya tanggapan iki. Air mataku mahal. Berdira. aku ngibur kowe nggak nangis malah kowe aku mbok keprok ndasku. Lah yo. Wes. Nangis anak vibrane yo. Lah yo. Wes. Bulu matane cepot iki lho. Semangat anak-anakku, semangat momonganku. Yo. Gak oleh sedih. Lagune apa, Mas? Lagune apa, Sa? Gak oleh sedih. Anu. Oh, Ya malah jegong. Apa to iki? Apa to? nyapa Pak Colopot melok nangis bareng apa? Pak Colopot. Ya Allah, Pak Colopot. Ya lagune apa ya? Kadung melati ya? Gedung Melati. Coba dulu. Mais kembang kapal kenang wulan Cepat. kembon wis sinabung nori romo kabung aran jroning jaswara slamet turun Makasih nih Sang. Kok duitnya mikir no? Uangnya besok mau jalan-jalan kemana? Nyanyi sita lah Kemana? koyo kan. Sembarang. Barang mana? Besok mau dibelikan apa? iPhone Boneka apa? babi Hah? Dinosaurus. Dinosaurus, oke. Nyawang aku lho sapa Lagi bae. dinosaurus. Lah kuwi lek kudanil. Yo, kudanil ta. Anu, Nduk, iki duit saya tak gowo ning sampean kok ilang tak cilik nggo dhuwit akeh barang ya. Aja gelem, aja gelem no. Aja jaluk nek. Lah, ngono. Mbak Dan karo hati. buat anu di apa? Ditabung. Ditabung. Tabung. Ah. Nah, Bikin kuliah ya saya. wes sakit yo kuliah. Ya ditabung. Oh ya. Oh, menabung sejak dini. Nah,
iki kurang 2 lagu. Baik. Iki kabeh kon nyanyi ya. Ya. Satu sekarang lagu baru ngono kita pamitan all artis ngono ya nak. Ya, oke. Mekarlah baik. piye iki mekarlah. Mekarlah, boleh. Boleh ya? Ya minta mekarlah dari sini tadi, dari anggota sini lho aku baru. Oh iya. Mana, Ma? Kene. Ya. Wis kondur urung ya mau ya. Ayo, Nak. Weh, kowe kok lek nangis nak. Ayo, Tik. Ben digendong mriki Bude. Mboten. Gua Kok malah dikene bude nangis. Mau malah makni sing munggah ya. Malam. Sik bar iki kurang 2 lagu. Oke. Yo, mekarlah. Minangkane pamrih berdiri semuanya.